Gembira
Desa Batosari, Kecamatan Candiroto, Kabupaten Temanggung. Kanthi tetenger Tuwangga Setya Muda.
Alhamdulillah kanthi tansah kanyadong pangayamaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wiwit purwa madya ing wasana sampun kesembagan anggen kawula sak rombongan saking turangga Setya Muda anggenipun minangkani panggunipun saking segenap panitia gebyar budaya kuda lumping dalam rangka hari ulang tahun Taman Siswa yang ke-104. Kawula wonten mriki apa bilih anggenipun sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Sedaya pimpinan pengurus Yayasan Taman Siswa saha Bapak Kepala Sekolah beserta pengurus Bapak Ibu Guru Taman Siswa Buja Kendal. Kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah dan kawula wonten mriki ngaturaken agungi penuhun ingkang tanpa pepindhan dumateng segenap panitia yang telah mengundang kami. Sedaya kelepatan kekirangan kaladak miwa kaladuk kirang toto krami anggenipun kawula sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Sedaya masyarakat wonten desa mriki wonten Boja Kendal, sedaya pamirsa kadang seni budaya saha saking kadang Panji Kencana Wulu Dusun Kresi Duren kegandengan medal sampun sawetawis kawula ing wekdal sakmenika kanthi paripurnaning panti pentas menika kawula teras badhe nyuwun pamit. Hanamung tansah idi doa restu panjenengan sedaya para sesepuh yang sepuh minggahipun dumateng kanisepuhan. Mugia anggen kawula wangsul saking mriki dumugipun dusun kawula. Mugia tansah kalih saking guru bodho lan rencana uwal saking saliring panca daya. Kanthi parituting ngatur Jaya Jaya Wijayanti mugi rahayu samiya pinanggih. Kala cekapi semanten wasana damar mancung tinupet sedaya lepat nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum